Nggih. Tingkuler. Lampai. Sunan Kalijogo. Ya itu mundur tuh. Masuk lagi kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam untuk saudara-saudara di Kota Ngawirama. Jumpa lagi bersama kami di channel Yakuza Fotografi. Dan pada kesempatan kali ini kita sedang berada di Desa Rejuno, Kabupaten Ngawi. Kita akan sedikit menguak tentang sendang apa, Mbak? Sendang Capang. Sendang Capang. Dan kali ini kita akan menguak misteri tentang apa kan kali ini? Nah, pada kesempatan ini langsung tanya aja sama yang penduduk sini, katanya gimana Mbak, Mas Teh asal penduduk di sini pernah kejadian apa di situ? Biasanya ada sosok wanita di pohon yang sangat besar itu. Ada apa lagi? Dan juga ada sosok besar di situ. Berarti gini, berarti mengganggu penduduk sini Mbak ya berarti ya. Dulu ada berita ada yang sampai mengganggu. Ya berarti intinya kita sekarang menguak apa yang ada di sini, menguak kejadian-kejadian yang di sini, apa yang ada di sini, hal gaib apapun kita menguak sejarah di Sendang Capang ini ya. Di Desa Karang Jati Ngerejuno. Ya. Kabupaten Ngawi. Ya. Dan bagaimanakah kelanjutan videonya? Jangan lupa tonton terus, jangan di skip. Dan jangan lupa pokoknya komen, like, subscribe, ojo lali lur. Nggih. Monggo lanjut. Ini sudah ada mediator. Mari kita lanjutkan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sampean ki jin muslim berarti nggih. Sampean wujude apa? Sajaran, sampean sajaran ingkang banter. Sampean ngajeng mriku. Amit Mbah nggih. Nuwun sewu, sampean mirsani mriku. Nggih. Nyuwun sewu. Kuwi menapa? Iya. Nggih. Iya. Iya, iya. Nggih. Kula tutupi riyen, kula tutupi. Sampean mirsani mriki, monggo. Amit. Amit mirsani mriki. Saged apa mboten? Iya, berarti saka kene kamu. Nggih. Pinarak lenggah Mbah, monggo. Lenggah. Kula pinarak. Jumeneng. Nggih. Nuwun sewu. Kula badhe tangkep. Nuwun sewu.
teng mriki penghuninya napa mawon teng mriki? Kata ya. Teng mriki niku kata sing Islam napa mboten Islam? Islam. Nah, nuwun sewu, sing bangsa wonten niku bangsane wene sampean wonten niku teng mriki pernah ganggu bangsane manungsa pernah? Sampean nggih. Sampean kan muslim, kok ganggu bangsane manungsa sebab e ngopo? Panganan. Dene iki kan pun kula sukani panganan, mangke mantuk kula sukani dedaran donga. Nggih. Kula wit kuwi sing mau ta tutupi kabeh kecuali. Sebabipun pripun? Pripun pripun, Mbah? Aku. Nggih. Nah, biyen panjenengan dina untuk misalnya ini pun kebuka nggih. Iya. Nuwun sewu. Terus lingkungan mereka kathah ingkang ganggu lingkungan mereka bangsa menungsa nggih. Wujud-wujude bangsane sampean iku wujud ngedeni bangsa menungsa nggih. Iya. Sebab e atus aku nopo. Ngene ku. Ledran pakan iku. Omongan itu rasa dijogo. Omongan ger. Sak liyane bangsane sampean niku teng mriki kuwatah mleh nggih. Oke. Kula pengen tangklet. Mau mlaku ngono macan. Napa niku? Miber niku. Nggih. Nuwun sewu. Mriki kula badhe tangklet sampean semuslim nggih. Nuwun sewu mawon. Sejarahe sendang tapang Mas nggih, capang. Sendang capang niku napa riyen? Sejarahipun. Asal usul sendang capang. Takaku. Berarti sampean mboten saged nguwake nggih? Iya. Berarti jenengan medal mawon nggih. Kula teng mriki niate sae. Kula mboten ganggu bangsane sampean. Nggih. Berarti sampean kula mantukke. Kersane niku mlebet niku. Nah, niki mlebet nggih. Niku. Nggih, pangapunten ingkang kathah nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Istighfar Rahman. Istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Mampu warna mampu satu kali lagi sikman ya. Bismillah. Allah. Assalamualaikum. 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 Saka jajaran. Assalamualaikum. Lanjut. Wow nwe. Sampean berarti tiang jawi nge. Ya. Nuhun sewu. Sampean semacam nge. Kula pengen tanglet sejarahe sendang mriki sendang capang sendang capang niki napa kula badhe nyun tanglet niku kula badhe nyun tanglet sejarah asal usul asal mula sendang niki napa riyen riyen kene iki jaluk pesugihan-pesugihan nanti niku berarti nggih iya. Neng ge saged kabul kajate maksude. Gantung rai. Terus napa meleh? Napa meleh? Jembatan kowe. Nggih. Gas itu mati kowe. Mayune padha rene. Berarti ngganggu sing ganggu bangsa menungso niku bangsane jenengan napa? Ya. Kejadian-kejadian ngoten niku berarti ulah sampean nggih. Bangsa sampean nggih. Maksudnya sejarah bener-bener sejarah mriki. Niku napa? Sendang niki. Gah. Sampean saged ngwakene napa mboten? Sebab gah. Sebab e? Jenengan asri kali niku. Berarti sampean mantu nggih?
Sampun dhewe ratu. Nggih, nggih. Soale sampean kan mboten saged nyukani napa niku? Ratu. Nggih, mboten saged menguak mriki kan. Asal-usul mriki sampean berarti mantuk mawon nggih. Assalamualaikum. Sampean raten mriki? Assalamualaikum. Sampurasun. Sampean fungsine napa? Sampean ki jin, setan, napa iblis? Sampean sing panggon mriki pun dangun apa dereng? Pirang puluh tahun? 1000 tahun? Luwe jenengan. Nah. Sampean saged sajaran sing ingkang banter? Banter mulai? Saged. Nuwun sewu. Kula badhe tanglet asal usul sejarah sendang niki pripun? Asal usul sendang capang niki. Nggih, kudu disene teniki alas. Nggih, terus. No pun jere teng mriki. Nggih. Terus. Kawi disone iki. Tak nyuwun sewu pripun, Mbah? Jenengan pernah ditimbali ngoten niki? Nggih, ngapun teneng. Lah nggih ngapun teneng nggih. Intine kula sak rencang-rencang niku pengen menguak sejatine desa iki, sejatine sendang capang iki. Sejarah, sejarah iki. Nggih. Nggih ngapun teni. Nek panjenengan penjelasane panjenengan dek wau sing mboten trima sebabe teng daerah ngriki niku didamel desa ngeten iki. Kan bangsa-bangsa kula niku nggih enten. Kata sing mboten ngertos nek panjenengan niku enten bener-bener teng mriki. Lah nggih, jenengan nggih remen kan? Panjenengan berarti nggih diajeni. Nggih kan? Lah nggih sebabe terus kenging ngopo? Asal usule riyen pripun sendang niki? Asal usul sendang niki. Punjere niki. Asal usule sanjang. Panjang boleh. Okay. Terus pripun? Nian mriki alas? Hah? Temune teng mriki, punjere teng mriki. Terus didamel desa kali penduduk mriki nggih. Nah, nuwun sewu. Jembatan niku sreg nilakani tiang niku ngopo teng bangsa menungso? Pripun? Berarti benten melih kali bangsane sampean ya berarti. Iya. Kok ana kerajaan iki. Tapi nopo bener terus korban-korban sing sampun sedo teng mriku niku playune teng mriki. Sebabe larangan mriki, maksudnya larangan tantangan musik, larangan musik napa-napa teng mriki enten larangan teng mriki napa larangan-larangan napa teng mriki enten pantangan napa teng mriki sing mboten diremeni kalih bangsane panjenengan. Sampean saged ngudalke napa mboten? Nek mboten sampean medal nggih. Assalamualaikum. Allah.
Video ini. Kok panik nih. Assalamualaikum. Ya ini enggak disangka-sangka mediator langsung masuk sendiri. Ini enggak disangka-sangka. Enggak disangka-sangka mediator masuk sendiri, ada yang mau diutarakan, mau diberitahukan ke bangsa manusia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuwun sewu, enek kula sak rombongan lari-lari kula lancang teng mriki, pangapunten ingkang kathah. Kula teng mriki silaturahmi kepengin sae. Silaturahmi antaran hubungan menungso kalih hubungan bangsane sampean niku mboten enten bertolak belakangnya kersane sekeco mboten bangsane sampean ganggu bangsane menungso. Nuwun sewu. Kula kepengin menguak sejarah mriki, riyen sejarah mriki. Desa pundi Mbak mriki, Mbak? Ngerjuna. Dusun Ngurdo Timur. Ngurdo Timur niku riyen sejarah sendang mriki napa, Mbak? Nuwun sewu. Sejarah tentang sendang Capang. Koe takon sejarah iki. Nggih. Tapi aku ora ngerti saja. Nah niko sampun niko, Mbak. Sampan sajane nuwun apa? Kembang. Nggih. Nuwun sewu, Mbah. Kula mboten saged nyepaki ngonten niku. Ha insyaallah sampean kula gantos gondone arum mengke. Nah niku bangsane sinten niku mlajeng niku? Niku sinten niku? Mlajeng buanter niku. Iku punggune niki. Nggih. Ora ana punggung. Ora mandas-das. Berarti teng mriki setara semua sama ngonten nggih. Berarti nek enten diterdi sarang-sarang mboten enten mandel nggih. Lah tapi bangsane sampean niku ganggu bangsa menungsa napa mboten? Iku tergantung menungsa. Nggih. Aku biyen yo padha. Nggih. Nggih, sing marai. Nggih. Nggih nuwun sewu, jenengan kala wau nyuwun sing namine Kembang Telon nggih. Niki jenengan sak bangsane sampean kula kirimi saking mriki. Ning kula kepengin menguak sejarah asal usul desa mriki kali sendang niki nggih. Mangsukani nggih. Bismillah. Berarti tinggi panglereman teng mriki nggih. Niku Sunan Kalijaga ne napa santrine? Santrine. Terus napa meleh? Napa meleh sing teng mriki? Sing kirane jenengan semerep sampean dalke, sampean wedalke. Napa mawon kejadian teng mriki? Jaman saiki. Nggih. Kejadian kuwi ora. Jaman sakmono kepungkur. Ngene kene. Ora tau enek sing jan. Ji.
Lah sing tengkilen niko kok serek kejadian. Mesti tilar riyen sopir truk, truk mboten saged mlebet. Mendet palang pintu, dawah nanging kok langsung sedo saking mriku. Ya kuwi sedi. Pangucap. Karo. Aku rada amin, amin ya rabbal alamin. Nggih. Nuwun sewu, niki melenceng saking tebih, melenceng saking tebih. Kula badhe tanglet. Asal usul ngrejuna niku napa riyin? Ngrejuna. Nggih. Gusti sang. Nggih, riyin kejadian napa niku? Sakit medal kan saya. Asal usule. Iku usule. Kapungkur jaman ni Sabdo Palon. Nggih. Koe percaya sing jeneng Raden Kian Santang. Nggih, nggih. Koe ingkang asmo? Jenenge aku Raisen. Tapi julukane. Sinten julukane? Ngarijuna. Ngarijuna nggih. Niku napa? Niku sing manah mulai Jawa Tengah sampai mriki napa sing bener niku? Jawa Tengah manah culke ngantos sampai ngawi ngerjuno mri. Napa leres niku? Leres. Makamipun teng mriki berarti, teng pundi? Sepunten. Maksudnya teng mriki enten kiai niki sinten nggih niki? Kiai sinten nggih niki? Saking pundi niki? Sinten? Ngabdul Bahar nggih. Nggih matur sembah nuwun. Maksude pun didukani mriki, tekani mriki nggih. Sampeyan ki tepang niku berarti. Tepang. Tapi pripun? Aku. Nggih. Nggih. Ora. Dibuka sangko impen-impen. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Istighfar, awas ki kiai mamu kuki ya. Bismillah awakmu apik iki berarti. Istighfar lagi, istighfar. Ya ini ada mang yang mau merasuki lagi di mediator. Dilihat apa yang masuk di mediator ya. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini apa ini? Kulo mboten ganggu. Kulo mboten ganggu. Kulo kepengen nguak sejarah mriki. Sampean saged ngudalke? Sampean saged ngudalke? Sampean saged ngudalke? Sampean bangsa napa sampean? Sampan jin, iblis, nopo setan jenengan. Sampan wujud nopo. Sampan wujud nopo. Jeng.
Nah, sing kiai niki mboten purun mlebet pripun niki? Nonton apa? Nggih, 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 nggih. Lan kula badhe tanglet, sejarah mriki napa? Sejarah sendang niki. Sampan sakit medal ke, nutur ke teng lare-lare menungso. Kersane sakit nggih poweling-weling. Purun ngedal ke, maksudnya nguak sejarah mriki. Sejarah tentang kejadian-kejadian sendang niki. Teng mriki riyen napa wonten sing namine toyo, maksudnya sumur teng mriki napa wonten? Sumbere wonten teng mriki. Pas. Telenge teng mriku nggih. Nuwun sewu. Sendang mriki maksudnya pernah napa niku enten keramaian-keramaian wonten niku napa mboten? Maksudnya ki hiburan-hiburan. Mboten enten nggih. Tapi wong nggih iso aja. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maksudnya bangsane sampean ki ngganggu napa mboten teng bangsa menungso? Kok sering kejadian enten muncul tiang setri terus bangsa ageng wujud kewan? Iku sak liyane sungguh. Dadi nek nduduhi kaweruh nek aku ki lho bangsaku ning kene wujud iki ngoten nggih. Berarti niate jane sae jane nduduhi nggih. Kersane gadah sopan santun unggah-ungguh. Ngoten niku nggih jane nggih. Mok penampine bangsa menungsa iku klentu dikinten ngedeni ngoten nggih. Nggih nuwun sewu, kula badhe tanglet. Riyen sejarah desa Ngrejuna niku napa bener anak buah Raden Kian Santang niku napa bener? Iya bener. Engkang asma sinten kala wau? Engkang asma sinten nggih? Nari Juno nggih. Niku makame teng pundi? Sampeyan saged medal nggih. Kawruh. Tapi niki kula semerep tilasane, tapi kok tebih saking desa mriki. Yo. Jeneng iki lampah. Nggon aku. Tapi kula niki genah niki gambaran genah. Pripun? Ngemboro. Ngemboro ing awang-awang nggih leres niki nggih. Berarti ngedalke anak panah mulai Jawa Tengah ngerantos mriki nggih. Berarti. Berarti sejarah emang bener yen ngemboro ing awang-awang ngonten iki nggih berarti. Nuwun sewu teng mriki bangsa napa mawon niki kok kuatah temen mriki. Maksudnya kuatah sanso niki sanso kuatah ngoten. Temekone sanso kuatah niku. Niku napa enten sing ngundang? Ngoten niku. Nggih. Angger. Nggih. Mesti. Ora. Ngoten nggih. Pripun? Koe percaya. Nggih. Sakmene akeh. Nyapa. Nuwun sewu. Kula enek gadah tetep kula sukani. Niki nembe prihatin. Sampean semerep ati ngen kula. Kula ngajeni bangsa sampean. Neng kula mboten saged nyukani sesajen sampun. Laku prihatin kula abot.
lampahan kula abot. Pangapunten ingkang kathah kula sagepe nyukani gondo arum wonten niki lan dedonga marang Gusti Allah. Tambahno. Napa? Gondo arume dupa niku. Ya, matur sembah nuwun. Nggih muk niku tok sing kula duweni. Kula sak rencang kula sak bolo-bolo kula nembe nglampahi sing namine prihatin. Nggih enek enten klentune kula sak rombongan kula. Sak lari-lari kula niki. Pangapunten ingkang kathah. Teng niku intine. Bukane kula mboten ngajeni bangsane sampean ning prihatin kula sesek abot. Semrep. Maksud kula semrep nggih. Aku pengen nuturi bocah-bocah. Pengen nuturi. Nggih, sampean tuturi teng putu-putu panjenengan iki monggo. Elingmu siji. Aja. Aja. Neko-neko. Insyaallah. Pangucap karo pikir dijogo insya Allah dijagi pikir insya Allah kula mboten. Kula meskipun semerep niki napa kula disukani niki mboten purun kan. Niku mboten enten teng ati kali pikiran kula. Niku mboten enten. Kula mok pengen nguak sejarah. Kula purono pun kula beto kula wau. Ning kula mboten purun. Mergi napa? Niku asal usul tombake mriki. Sejarahe mriki. Gen kula nggih mboten kangge ngopo kok dipundhut ora kangge. Kersane mriki dhisik dikanggone kersane ten mriki. Kula ngoten niku. Mboten lancang kula ngoten. Insyaallah niat kula niku sithik pun mboten enten sing namine mbatek, sing namine jenenge gaman napa niku peksi napa akeh ngoten niku mboten enten teng pikiran kula kalih lare-lare kula. Mau pengen nguri-nguri sejarah asal usul enten apa enten apa sing aja disajar ke enten apa mulai sing aja disajar ke cekap semua matur suwun ingkang kathah. Nggih pangapunten ingkang kathah nek jenengan kula peksa mlebet teng rogone bocah niki nggih. Pangapunten ingkang kathah. Ya, cekap semanten matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Astagfirullahaladzim. Allah. Istighfar lagi. Kenapa? Emang tombak kene iki. Ya Allah.
ngerti sing sarir ngomong kan. Sini ke kamera ya, itu muncul tuh. Allah. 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 Lali. Tombak saya katanya memang ada niat gitu apa gitu ini mediator langsung tiba-tiba ingin masuk di dalam mediator entah itu bangsa apa tapi yang di sana terus energi menarik terus energi terbesar ke sana arah ke sana mau masuk ke sini. Mas Allah. Belum. Gerja. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aku pergi. Assalamualaikum. Ini apa weh? Batak pucay ikan kulit itu apa? Antara nasi yang sampai sajar kena apa? Ya inilah tiba-tiba mediator masuk sendiri dengan tiba-tiba anda disangka-sangka ini. Entah apa yang mau diomongkan ini. Mau apa sampai batak lari kulo? Maksudnya enten? Eki. Gak apa-apa Eki. Dia pakai tas dan dia semua masuk nanti. Sedang karena pucay. Dia nanti tidak kuat sendiri maksudnya yang di sini kan. Nah, akek suruh duduk. Duduk dulu aku. Tapi dia setimbani. Maksudnya kata-kata apa? Sampai nacing sajaran apa? Acing sampai ulilin apa? Acing sampai kayak ini apa? Resik ya? Iya. Maksudnya enten apa mulai? Gak bisa masuk nanti ben dulu. Gak bisa masuk. Sebabnya? Kenapa mulai? Sampai nomor sana ini apa nih? Acil yang gimana? Buat acil sampai. Langsung ngalah ya? Napa niku? Niku napa ndek, Bang? Cret sendiri, Mas. Hah? Iya, langsung semua mediator masuk sendiri ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Allah! Akbar. Pepi. Bye. Pepi. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman kama ala sayyidina Muhammadin ilahi. Wa mata ya. Tanhu bihil qurabu wa tanfaritu bihil qurabu watuto bil gawaiju watunalu biroho ibu wabusnul khawatimi wa yustasol gomamu biwajihil karimi wa'amu.
bihi fi kulli lamhatin wa nafasin agi penae wa nafasin bi adati kulli ma alumila Allah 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 Bismillahirrahmanirrahim. Penak? Nopo, enter sing nantang nopo? Iya. Nonton iki. Ngomong nopo? Ngomong apa? Aku ngapain kok di bawah? Astagfirullah. Allah. Siapa sing ganggu? Wong sane sampean apa? Apa menungso? Wong tuwek ya. Pengen ngetes aku ngono ya. Kat, mang kan plilak-plil cengak semu ngono he. Bocah tak gaman. Ning alhamdulillah Gusti Allah kan kuat. Gusti Allah kan ngemban nih. Alhamdulillah gak terjadi apa-apa kan? Nah, wes, gak perlu nyombong nih. Berarti ulah menungso ya. Ya berarti menungso asli kayak berarti ya. Berarti nek wong pinter nek ngono ya. Wong loro. Ya alhamdulillah kan iso ngembani desa kene kan. Seperti ngono kuwi. Maksudnya carane ngetes sih ngoten niku. Kan gak perlu diketok-ketok nih. Hmm? Yo kan supaya njajal kula saged napa mboten alhamdulillah Gusti Allah tesih ngembani kula kali lari-lari kula. Tene kok kajabane Gusti Allah kan? Alhamdulillah mampu. Kula sebelahne mampu. Cocok. Nuwun sewu kula mboten hobi ngenten niku. Pusaka kula nyembah karo Gusti Allah. Siji pusaka kula niku. Niku kersane teng mriki mergo punjere mriki nggih. Nggih. Nah, iya niku punjere mriki. Nek dene kula pendhet terus mriki desa napa? Terus arek pripun? Ngoten lho. Nah, sekersane mriku. Nah, kan niku ngalah ki ambak niku. Nah, mulai kan niku. Nah, ampun semerup kula mantuk niku. Nanten mulai sing sampean asih sajar ke? Sing ati-ati. Nggih. Niki sing ageng niki. Iya. Arek mlebet. Tumbal. Sampean mantuk sik nggih. Sampun mantuk nggih. Sampun mantuk nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Salam. Waalaikumsalam. Salam. Waalaikumsalam. Jenenge sampean apa? Sampean jalo apa? Om jalo apa? Sampan mlebu nang bocahku sampan jalo apa? Mas Superman. Sampan jalo apa? Sampan iso ngomong ora? Cek ngrene. Sampan jalo apa? Aku arep jalo kembang. Bismillah. Kembang-kembang ini iki ya. Wes cukup. Sampan mantuk? Usah. Ngomong nopo? Nggih. Bocah-bocah kabeh dituntun sing apik dijogo. Nggih. Ngopo mule? Wis. Tanem. Pun nggih. Masuk nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Stivar Arman, Stivar, Stivar. Allah. Senteng Arman, senteng,
Seneng? Sibar? Sibar? Aduh, rokok itu di kafe. Ya begitulah teman-teman, video untuk penguatan di sendang sendang capang iya ya, di dusun Gedon Timur Rejuno ya. Kurang lebihnya tadi seperti apa Kang Hendro, kalau di sini hal gaib itu tergantung sama pikiran manusia. Selama manusia itu menghargai sifat yang ada di sini, menghargai kalau makhluk gaib itu ada, ucapan dijaga, sopan santun dijaga, insya Allah hal gaib tidak mengganggu yang namanya manusia. Nah, sebetulnya hal gaib sama penghuni sama manusia itu tidak ada pertentangan. Maksudnya ini, semua itu ulah manusia. Kalau dia bisa menghargai hal gaib, insya Allah hal gaib tidak mengganggu sebangsa manusia. Terus di sini energi datang banyak. Sebab gini, dari dulu di sini yang konon katanya anak didik santri Sunan Kalijaga pernah singgah di sini. Apalagi di desa sini anak buah atau anak didik Kian Santang singgah di sini. Di situ makanya energi semakin banyak. Ya energi yang baik, tidak, maksudnya tidak yang lain yang positif lah. Nah, cuma itu yang saya bisa menguak. Ya, intinya kalau di sini hal-hal gaib itu muncul itu olah manusia. Sebetulnya memberitahukan inilah wujudku, inilah tempatku. Dia harus menghargai sopan santun, ucapan tutur kata harus dijaga. Disitulah mas. Ya kurang lebihnya seperti itu teman-teman. Jangan lupa pokoknya komen, like, subscribe channel Yakuza Fotografi. Tunggu ya video selanjutnya. Pokoknya tetap ditunggu ya guys ya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.